Oh. Ora wi. Nek metu kok langsung serokan kenek jan. Penak serokane kutuk iwake. Ya iwake kutu wonge sing klenger. Lah wong lumpure jarune sak wong e. Ya iya ngelumpur kok. Ayo jebok ya sangu jebok. Lah iki badhe rek asta nang kene kok. Lapor di serok wi. Ya bapak wong badar pengen urip kok. Apa ancen sama ningu nang kene? Nah. Tak ingoni, tak kumpul nang kono pokoke nang tak undang-undang. Ayo dek gak diangkat kok tak ero aku iwake kaya apa akeh. Iki jajal men bolongi aram rono. Ya kono ning jebur aku ngono. Bolongane kemayu mencak ya. Yo.